Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Pemalu pemirsa. Hari ini mau mau beli sayur di rumah Ibu Mbak Dian. Kangen guys aku. Guys, kangen guys aku guys. Nanti kita lanjut lagi pemirsa ya. Oke. Nggih. Nggih. Bu, pepes wonten? Apa nah? Pepes. Pepes setunggal. Nggih. Oke. Mbak Kaila. Halo. Ibu nama? Pepes tambah siji. Nggih, sampun pinten? 3, 5, 8, 8, 4, 12 sama 8 pas 20. Pas. Sampai rumah, guys. Mau yo. Apa jenenge? Iki karo jalan-jalan. Jalan-jalan ku yo ngono kuwi, guys. Aku pokoknya segini itu dapat 20.000 murah. Jangan loro, guys. Jangan mirip aku nukakno jujo, jangan mirip. Menurut aku asik, guys. Aku asik karo Mbak Dian. Nek gak ngono ora uman wis duwe langganan tetap iki pepes. Wah, 20.000 cuma pura yo lali wong dijak omong buke. Iki sayur menir, sayur apa ki mang? Loge apa, guys? Ya guys, jangan rodok gosong. Tahu lali, aku masak tak tinggal. Aku sampai diceluk wong angon wedhus pemirsa. Mbak, jangan gosong. Terus ini ranggadeg ngene pancine. Ki sayur pemirsa, sayur terong. Sayur terong campur-campur, guys. Sayur menir, terus lauk, ki ana pepese, ana pelase. Sakmene iki yo murah tenan, guys. Masak iki yo, misal masak ngene iki, mang dhuwit 100 kudu ora cukup. Iki kucinge mambu iki lho. Alah. Engko ndulak juju pemirsa. Aku ngelerno sekolah. Aku guys. Aku jangan udah mbak pepes. Tak ngelerno. Aku mau tuku iku pemirsa, tuku beras. Beras puntek. Pasek larang, guys. Pasek larang pemirsa, tak timbun kreseke ben sugih. Kreseke ditimbun le Mbak Eka. Ben sugih yo, guys. Guyon pemirsa mbok lebokno. Mbak Eka pengen sugih perkara kresek bahaya iku. Netizen kan biasane ngono. Guyon diarani tenanan. Dunia iki ra iso, guys. Serius tenanan ku malah berarti apa? Darah tinggi. Terus kelopak. Cocoknya. Duwe muter. Wis tuku 5 kilo kok ya ora iso tuku longo. Aku kok pemirsa. Duwe muter. Yo pengen lewat segala bisa. Yo nek aku kok gak mesti pemirsa. Gak mesti. Kadang yo pengen tuku, kadang pengen masak. Gak mesti. Yang penting iso muter, duwe ana wis nek aku ngono wis. Sebenarnya duwe muter. Nek anak iki lah wis senenge digaduh guys, ora diweloh jangan. Lucu anak-anak itu. Begini geger, padahal wis tak kayak mana. Kalau jangan nyetok aja kadang orang belum jangan tok wong lawo ya. Zaman saya ini stop. Gue angel. Cor mono aku
Melok mergene Surabaya. Ya cukup. Cuma engko omah ora kopen anak yo. Keleleran. Ngono pemirsa. Ora Dek, ini tak dolan, Mam. Sini, Mam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rusakana wa qina adzabannar. Ki Mang. Wah, kayak imbae itu pemirsa. Kayak ibu Mbak Dian bae. Kan anguk-anguk. Muga tak konten perkarane cucuku rek kesandung. Ya anguk-anguk sedelok tok mau Mbak Dian ya awake lagi gak genah, guys. Mbak Dian. Lagi meriang. Mbok digawan jeruk sak meniki. Anu pemirsa, nang kene jeruk ger, aku gratis dalam arti blerah. Sangat murah hargane. Aku tuku seneni mesti karo dulure tuku ngono bae mesti ngono bae. Bae buyut Kaila. Iki aku ngontane pas Kaila wis mulai sekolah, guys. Iya yo. Pokoknya Kaila wis pas omah. Mam. Panas ora ngono, guys. Mau golek es. Saking apa? Ngelak. Senenganku es teh. Jare Mas Santo. Kene Bu angger apa jenenge? Nek orang ngombe es teh selain ngeluh. Pas mau berdoa bang cucu. Kucingnya mana pemirsa? Ya, Mam sek. Selesuk ke situ sawan. Aku pengen jangan itu. Apa lah pus. Ini ki yo kudu niki nyambel mentah apa nyambel brambang asem. Terus dikucuri jeruk ngene iki. Wae belara pemirsa. Kan aku mau mampir. Kenapa aku mau gak ngonten cucu kesandung tangisan, kesandung apa mau watu. Lho kucingku geger Dek. Dek, Mam, Dek. Mam. Cah cilik iki nek mangan dhewe iki wis iso anak. Cuma ya kuwi sak jam ora barbar, ora sabar aku. Jar menir iki pire Mang ya? Aku pokoke meroi guys, pira Mang Bu, pinter Bu aku ya ngono. Samplewe sak mono ki wis entuk pepes. Pepes kuwi bumbune, urung godhonge, urung pindange mentahan. Sakmono ki murah ra karuan pemirsa 20.000. Iso nggo mangan sedina, guys, tak ceritani. Dek, mana Dek? Kucingku ki menjeluk mangan pemirsa. Geger. Pemirsa, tak sana kulkas jeruke. Dadi nek tak nggo marinasi, nek kadang kala ki aku ki goreng ayam tok, ayam gorengan udo ngono pemirsa. Ayam apa nek ngarani? Ayam goreng, ayam potong bisa aku tuku ngono pemirsa. Tuku 10.000, tuku 20.000 nang pasar, kadang suwi tok terus tak goreng tak nggo lawo. Nek pas gak tak lebokno konten yo tetep masak, guys. Ora sementang-mentang gak ngonten terus gak masak lho. Wah nek ku mangan opo. Yo sagelemku pokoke yo wayahe. Pengen masak yo masak, gitu mang aku yo terakhir yo pengen yo engko jarine kontene ben jariku dhewe. Kok kontene ben ora men omah ae yo. Yo sekalian ngono kuwi aku golek bahan konten pemirsa. Kontene ben ora. Hawane sumuk guys iku mang. Hawane sumuk. Coba aku tak simpen yo siku mang guys yo. Metune yo ngono kuwi sekalian aku ndek keperluan penting, ngono ku metu sekalian ngonten, ngono pemirsa aku iku. Mbak Eka ngonten kuwi modal nekat guys aku guys. Sing paling modal nekat tok aku. Syah. Ya, wis dikai mangan kok.
kosong ini. Pemirsa tak tutup dulu ya ki mang, guys. Apa mau tak skip sedelok. Tuku sayur guna Mbak Dian monggo dilarisi. Di anu pemirsa sebelah apa nih aku iso. Kok sebelah SPBU Tambak Romo, guys. Cedek Laskar buat Tambak Romo kuwi. Bu pre suwi pemirsa Bu Mbak Dian. Soalnya dulure saka Mbak lanang Kaila yo, Mbah Kunge Kaila. Kuwi ana sing ewa mantu. Karena memang Mbak Dian gak ngonten yo ora dilebokno konten, guys. Keluargane kono. Terima kasih nonton kontenku. Jangan lupa like, comment, subscribe keluarga Mas Gopom. Nakone baikkan super sangkai dan jangan lupa tetap semangat ya. Apa yang akan engkau tanam itu yang akan kau tuai. Dan segala sesuatu hukum alam dan semesta itu akan selalu mengikuti kita. Kita berbuat baik ya kita akan menuai baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.